saklono kagungan ora usah dengan tingkah sabaran pindhane guru Gunawan wonten segoro kang weksa kali Gambang sering kamuci bapak bobo kamu Suwondo bobo Kemudian satu belakangan satu Senasa Bapa sujian kanthi kulon-kulonan dipun telung lebih Bapa sujian pun ing sapronganing ateges ing ngarsa Sundawanda ing padya manungkan setunguri Handayani Pugya sujian sageda paring teka paluti dhateng pengantin sakloro niki uswatun hasanah sehingga pengantin sakloro akhiripun berlakum tansah atut teruntut mugi runtutan kaki niki wiwit lanting tumpok sareng wonten ing kalenggahan siap menika kanthi pirsak Suba Manggala wonten kalih pendekar pirkanipun manggalane lampah wonten ing kalenggahan siap menika pugya kanthi doa restu saking sedaya keluarga agung pengantin kakung ugi pengantin putri menika saking bapa Ramlan ingkang sampun suwargi atau almarhum dalam Ibu Pujiamah. Ugi kaya bapa Sujian dalam Ibu Harti Pugya pengantin sakloro sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fi dunya tatal akhirah. Serangan sang para tamu ingkang pantes indhara sapa bapa untuk ibu saking pengantin kali ugi kanthi